Bengal. Lah saiki apa? Candi Borobudur kuwi termasuk 7 km dari Magelang. Wah, ngerti Candi Boko? Ngerti. Candi Prambanan? Ngerti. Apa pertanyaane? Apa? Piro abote Candi Prambanan? Oh iya, kowe. Ya angel abote Candi Prambanan ini bang piye ya? Nek jurune ora ngerti ya. Abote? Wah, abote Candi Prambanan iki tok ora umum. Itu aneh kue selawang karo menung sama siapa ya? Eh, saya tak tega nih. Kue ngerti? Telek. Angel, angel. Telek apa sing? Tunggu komunikasi. Orang ana nak? Ana. Apa? Telek tong genggam. Kewan lo? Oh, kewan. Kewan apa? Seiso nggo nyetel TV. Boh. Kewan apa nyetel TV ora ono. Ono. Apa? Marmut kontrol. Nyandake kewan. Kewan iki jaman saiki pinter-pinter. Do iso omong. Iso. Loh, esuk-esuk wingi aku liwat sandinge Mbah Ahmad. Si pitik iki iso omong. Bok tuku kerupuk. Sae bok tuku kerupuk. Berarti bener. Pitike babon Pak Ahmad aku wingi liwat jojoneke kok. Joneke piye? Mbok liwat kok. Dudu kok ana joneke piye? Glo glo glo. Peko. Pitike mbok Darjo wingi ya ngelokke aku. Aku liwat kulon omah dene. Kocul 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 kocul. Ajan-ajane wae kanku.